Ini pun yang supados ajrih kalih kesyirikan ingkang punapa kesyirikan niki minangka kosok wangsulipun utawi pembatal syahadat la ilaha illallah, dan kita akan menyebarluaskan atau mendakwahkan kalimat la ilaha illallah utawi kalimat tauhid. Nah, saat ini kalau kita mempelajari tentang makna tafsir daripada la ilaha illallah. Karena para bapak ibu ingkang kula hormati, bilih enten mriku enten beberapa pemahaman tentang kalimat la ilaha illallah ingkang kurang tepat, sehingga wonten mriku terjadi rentetanipun kesyirikan-kesyirikan ingkang dianggap biasa. Ya menika la ilaha illallah enten sing memaknai tiada Tuhan selain Allah, tiada pencipta selain Allah. Niki kurang tepat. Karena napa? Nggih, leres Gusti Allah niku pencipta. Gusti Allah niku nggih menika Tuhan. Tetapi ingkang enten gen la ilaha illallah niku maksudnya mboten niku. La ilaha illallah niku maksudnya la ma'budu bihaqqin illallah. Nggih menika mboten enten ingkang berhak disembah kecuali Gusti Allah. Dan niki penjelasanipun para ulama-ulama zaman rumiyin. Termasuk bahkan Syekh Salim bin Sumer Al-Hadrami, salah seorang ulama madhab Syafi'i, ingkang menulis kitab Safinatun Najah. Beliau mengartikan la ilaha illallah niku la ma'buda bihaqqin fil wujud illallah. Wonten kitab Safinatun Najah, kitab fikih Syafi'i. Bilih mboten enten ingkang berhak disembah ingkang wonten alam semesta niki kecuali Allah. Jadi la ilaha illallah niku mboten mung sekedar mboten enten pencipta kecuali Allah. Mboten enten pangeran kecuali Allah. Karena napa? Mungkin nek pemahaman niku nggih menika la ilaha illallah niku mboten enten pencipta kecuali Allah. Mungkin tiyang gadhahi pemahaman, wah sik penting ijik percaya Gusti Allah ki Maha Pencipta, Gusti Allah ki sing gawe langit bumi, ijik Islam, ijik iman. Padahal dhek njaluke tenggene sak liyane Allah, menyembelih kurban tenggene liyane Allah. Sing dipundi-pundi, sing diwedeni sak liyane Gusti Allah. Tempat-tempat sing dianggap keramat, wit-wit gede, kuburan-kuburan keramat dipundi-pundi. Tetapi dhek sik penting duwe keyakinan, sik penting ijik percaya Gusti Allah ki pangeran ya ijik Islam to. Lah padahal mboten ngaten. Abu Jahal, Abu Lahab niku percaya Gusti Allah niku pencipta alam semesta niki. Wonten Quran Allah dawuhaken nyeritake tentang tiang-tiang Quraisy zaman rumiyin, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardi la yaqulunallah. Andai kata wong-wong Quraisy niku mbok takoni wahai Nabi Muhammad, sapa sing ndadekke langit bumi, pasti jawabnya Gusti Allah. Tegese tiang-tiang Quraisy jahiliyah zaman rumiyin niku pun percaya pilih pencipta niku Allah. Sing duwe alam semesta niki Gusti Allah, tetapi kesyirikane tiang-tiang Quraisy niku njaluk berkah, donga tenggene sak liyanipun Allah. Ya menika tenggene Lata, Uzza, Manata. Nah, mila para Bapak Ibu, kita perlu memahami saestu tentang kalimat la ilaha illallah. Pilih la ilaha illallah niku napa wae? La ma'budu bihaqqin illallah. Mboten enten ingkang berhak disembah kecuali Allah. Dan ini selaras kalian surat Al-Hajj ayat 62. Allah dawuhaken dzalika bi annallaha huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Pilih Gusti Allah lah pangeran ingkang berhak disembah. Adapun saliyane Gusti Allah niku Tuhan-Tuhan ingkang batil. Artinya pun ketika kita mengucapkan la ilaha illallah, kita yakin pangeran kita niku Gusti Allah, Tuhan kita niku Gusti Allah, sing berhak disembah nggih Allah. Adapun nenten donya kok enten wong nyembah sak liyane Allah niku mboten berhak dan niku suatu kebatilan, kekeliruan, kesalahan. Wonten surat napa wau? Al-Hajj ayat 62. Kalian surat Luqman ayatipun kesupe kula 14 napa ayat pinten. Nah, niki bilih niku selaras, dua ayat niku selaras hampir sama.
Dzalika bi annallaha huwal haq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Niki lah tafsir daripada la ilaha illallah niku la ma'budu bihaqqin illallah. Gitu ya, la ma'budu bihaqqin illallah. Lajeng para Bapak Ibu, kalimat la ilaha illallah niku terdiri wonten dua rukun nggih menika la ilaha kalian illallah. La ilaha illallah niku nafyun, illallah niku isbat. Bahasane ngaten. Artinya la ilaha niku kita meyakini bilih mboten enten pangeran sing berhak disembah. Pokoknya kabeh ning donya niki sing dipundi-pundi kok sak liyane Gusti Allah niku mboten berhak. Dan niku keliru. Kita meyakini tiang sing ngoten niku wau keliru. Tiang sing ngoten niku tiang sing terjatuh tenggene kesyirikan. Lajeng illallah kecuali Allah, tegese sing tak sembah, sing tak yakini Gusti Allah tok, mboten lentune. Jadi tiang ngucap la ilaha illallah niku mboten pareng, enten mriku tesih nggadahi keyakinan anulah ya wis lah pangerane wong Islam sing disembah wong Islam ki ya Gusti Allah, adapun sing disembah wong Nasrani ki salib ya mungkin bener, ijik ragu gitu. Mungkin bener niku berarti lah ijik ragu. Ya mungkin besok ya mlebu swarga lewat dalane dewi-dewi kabeh iki. Lah niku klentu niku. Kita ketika mengucapkan la ilaha illallah kita yakin mantep madhep sing disembah ming Gusti Allah, sing berhak disembah Allah. Nek enek wong kok nyembah sak liyane Allah, jelas niku klentu. Jelas niku keliru. Niku keyakinan, niku akidah yang Islam kedahe mekaten. Mboten kok ya kabeh iki mungkin bener ya guru lewat dalane dewi-dewi kabeh iki marane nyanggone Gusti Allah. Lha niku kalimat-kalimat keyakinan ngoten niku keyakinan tiyang sing tesih bimbang, sing tesih ragu. Sing tesih bimbang, tesih ragu. Mila ora Bapak Ibu, kita pertegas wonten mriki bilih la ilaha illallah niku bener-bener mancep lan kita amalke antawis ngoten niku wau. Ngoten lho. Lah ngono ki engko nek ora toleransi Mas, toleransi niku dalam urusan muamalah, dalam urusan sesrawungan. Mungkin kita nggadahi tangga, nggadahi rencang sing non muslim, ya kita enten mriku kita dituntut supados adil, supados berbuat baik, ngoten nggih. Tetapi nek urusan keyakinan masing-masing, urusan keyakinan lakum dinukum waliyadin. Niku urusan akidah. Mila para Bapak Ibu, la ilaha illallah niku minangka keyakinane umat Islam, keyakinanipun tiyang Islam mekaten. Salajengipun para Bapak Ibu, enten beberapa golongan-golongan sing keliru dalam memaknai la ilaha illallah. Kados dene golongan-golongan niku wau ngeten nggih. Maknai mentafsirkan la ilaha illallah niku maksude nggih menika la ikhtira'a illallah ngeten nggih. Ora nek sing ndadekke sesuatu sing enten alam semesta niki kecuali Allah ngeten. Enten sing memaknai la ilaha illallah niku tiada Tuhan selain Allah. Bahkan enten Indonesia penafsiran atau penerjemahan la ilaha illallah niku tiada Tuhan selain Allah. Ngoten nggih. Enten buku napa mawon, enten pelajaran napa mawon la ilaha illallah niku ya tiada Tuhan selain Allah. Dan niku sebenaripun kirang tepat, kurang mengena bahasane. Sing mengena pripun nggih? Sing enten nggih kitab Safinatun Najah niku. Kitab Safinatun Najah, nanti mireng kitab Safinatun Najah. Kitabnya tipis. Niku dikaji enten pondok-pondok pesantren tradisional. Kula pun nate mengkaji enten masjid kecamatan ngantos selesai. Kitab fikih madzhab Syafi'i sing paling tipis Syekh karyanipun Syekh Salim bin Sumar Al-Hadrami. Niku ulama saking Hadramaut. Hadramaut niku pundi? Yaman. Terus piyambake rihlah, piyambakipun safar teng Indonesia, meninggal dan dimakamkan enten Batavia wekdal semanten. Batavia niku pundi? Jakarta, enten Jakarta, tapi makamnya enten pundi Allahu a'lam. Nah niki Syekh Salim bin Sumar Al-Hadrami ngendikake la ma'budu bihaqqin fil wujud illallah. Makna la ilaha illallah niku tiada Tuhan yang berhak disembah fil wujud di dalam alam semesta niki kecuali Allah. Kecuali Allah. Nah, sing bener ngene niku. Lah kadang enten tiyang sing menerjemahkan secara ringkes ning kurang mengena niku wau. Tiada Tuhan selain Allah niki ya kirang-kirang mengena.
Enten sing ngendikake menerjemahkan ngeten nggih. Enten mriku la ilaha illallah niku kanthi napa? Wahya al-qudratu 'alal ikhtira'i al-a'yan wa huwa ikhtiyaru Abil Hasan al-Asy'ari. Bilih la ilaha illallah niku dimaknai boten enten sing mampu mengadakan makhluk enten ngen alam semesta niki kecuali Allah. Nah niki tesih kurang tepat. Sing tepat gini wau. Karena la ilaha, ilah niku nggih menika asal kata nggih ilahun dimakna makluh, isim fa'il dimakna isim maf'ul. Secara nahwu sorob kan. Tuhan maksudnya dimakna makluh yang disembah. Yang disembah. Artinya pun boten enten engkang berhak disembah illallah kecuali Allah. Dan ini wow enten ngene surat Al-Hajj ayat 62 penjelasanipun mekaten. Enten meleh tiyang sing mentafsirkan la ilaha illallah niku kanthi 3 tafsir. Jareke tauhide wong awam, tauhide wong khusus, kalih tauhide wong khossatul khusus. Nah, napa nih? Khawasul khusus. Niku enten sing menerjemahkan ngaten. Nah, tapi kurang tepat dan kelintu. Ya tauhid niku kabeh la ilaha illallah, maknane sedaya sami entah tiyang awam, entah tiyang boten awam. Nah, sedaya kedah meyakini sing berhak disembah namung Gusti Allah. Lah mila enten niki mengke para Bapak Ibu kita paparken dalil-dalilipun tentang tafsir daripada la ilaha illallah. Enten melih yang sing mentafsirkan la ilaha illallah dan niki tergolong utawi masuk tenggenipun tiang-tiang sing ekstremis. Ekstremis. Napa niku? La ilaha illallah niku dimakna la hakima illallah. Boten enten sing berhak gawe hukum kecuali Allah. Nggih bener Gusti Allah niku sing berhak membuat hukum, tatanan, aturan enten gen donya niki. Tetapi nek fokusipun teng mriku akhirnya napa? Nggih pokoke sing dipun gaungkan, sing dados misi utamane pokoke ya hukum iki kudu ditegakke, kudu gawe pemerintahan Islam. Nggih, termasuk fadilah, termasuk enten mriku keutamaan ketika kita menegakkan keimanan saestu ya pemerintahan itu mestinipun tiang Islam secara Islam. Tetapi ketika sing dituju ngoten niku tok. Nggih ta nggih. Napa sing dikejar pokoke ya negara iki kudu sesuai aturan Islam, kudu gawe khilafah dan seterusnya. Akhirnya kesirikan-kesirikan sing enten ngen lingkungane terjadi, mungkin enten ijik sing nyembah nanggenipun utawi mundi-mundi tenggenipun sakliyane Allah ditoleransi. Ora patek peka, ora patek sensitif terhadap kesirikan-kesirikan mungkin sing tesik terjadi enten ngen masyarakat. Karena tujuannya pokoknya ngedeke negara Islam. Nah, sehingga fokus titik permusuhan ini nyanggone pemerintah biasanya. Pemerintah gitu. Pemerintahnya terus diserang gitu. Tetapi piyambake mungkin bahkan keluargane atau mungkin lingkungan ijik melakukan kesirikan-kesirikan sing perlu dipun dakwai, boten enten sensitivitas, boten enten kepekaan enten mriku. Karena sing didelok pokoke sistem pemerintah terus. Ya padahal nggih memang Islam mensyariatkan kita kan netepi agama Islam niku secara totalitas. Udkhulu fi silmi kafah. Masuklah Islam secara kafah. Tetapi para Bapak Ibu, ya masuk Islam secara kafah niku nggih kedah enten mriku enten urut-urutanipun secara personal pribadi kita dados hambanipun Allah ingkang iman saestu, bertakwa saestu, ingkang bertauhid saestu, kita sebarkan, kita dakwahkan enten mriku tauhid Islam, syariat Islam mengke ya Allah paring keutamaan kita saged menjalankan syariat Islam. Mekaten boten tegesipun menjadi tujuan utama kemudian sing luwih wajib malah dilirwake. Bahkan tiang sing kula ngertos, tiang sing selalu menggaungkan ya enten mriku pemerintah Islam, tiang sing selalu menggaungkan sistem Islam. Piyambake niku lho, kadang salat men fikih salat men mboten tesik berantakan gitu nggih. Lho piye to niki to? Ngajine langsung dipok dhuwur dhewe sing paling ngisor malah ra tau dikaji, malah ra tau disinau.
Salate kadang ijik fikihipun kacau. Tapi sing dibahas wis ning dhuwur langit mriku. Jadi cara ngono omongane rada terlalu dhuwur sehingga kesampluk montor mabur nggih. Sampluk montor mabur. Nah, artinya pun secara mendasar para Bapak Ibu, kita tauhid secara pribadi, secara keluarga lingkungan kita dakwahkan rumiyin. Ngaten mboten fokusipun ingkang teng mriku niku nggih nggih. Nabi, para nabi sallallahu alaihi wasallam sedaya awal-awal dakwahipun mboten kok langsung gawe negara mboten. Nabi Muhammad niku dakwahipun enten ngen Mekah napa? Tauhid bahkan dikunyo-kunyo, bahkan dirintangi, bahkan menjadi minoritas. Setelah teng Madinah, Nabi Muhammad lagi wong Islam kata sing sadar, kata sing bertakwa iman, sehingga sakit damel sistem Islam yang terjadi Madinah. Nabi Ibrahim bahkan sak negara sing iman guru sak keluarga tak. Bapak iman boten iman. Katanya. Nabi Musa terus napa? Pemerintahannya sing ngatur Firaun malahan katanya. Tetapi dakwahipun tauhid pertama dandani umat terhadap keyakinanipun secara pribadi masing-masing rumiyin. Katanya. Nabi sinten malih? Nabi Yusuf alaihissalam ketika di penjara piyambakipun dakwah tauhid. Di penjara krana enten mriku difitnah gitu intine kan ngoten gitu. Enten masalah gitu. Nabi Yusuf alaihissalam dan nabi-nabi lentune dakwah utama ingkang paling pokok, ingkang paling mendasar tauhid. Mboten kemudian langsung ndamel istilahipun sistem pemerintah. Sistem niku nek ampun sedaya sami sae, sami sadar, sami beriman, bertakwa. Lah ngoten kita nggih. Ngoten. Kadang enten tiyang niku sing nggih terlalu berlebihan ngoten niku sehingga piyambake mboten mudeng skala prioritas. Mekaten. Kita baca dalil-dalilipun ingkang dipun paparaken kalian Syekh Muhammad At-Tamimi ingkang pertama nggih menika ulaikal ladzi qala al-muallif rahimahullahu taala qala Allah taala ulaikal ladzina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adabah inna adaba rabbika kana mahdhura. Surat Al-Isra ayat 57. Dan mereka itulah tiang-tiang sing disembah kalian tiang-tiang musyrik. Mereka ente mriku mencari wasilah mendekat tenggenipun Allah Subhanahu wa taala. Lah saiki ndi sing luwih cedhak nyanggone Gusti Allah? Jadi ceritane ngeten para Bapak Ibu. Pilih tiang-tiang musyrikin Quraisy, tiang-tiang Quraisy zaman rumiyin niku sing disembah niku macam-macam. Enten sing disembah niku arupa malaikat. Nih, tiang Quraisy niku enten sing menyembah malaikat. Enten umat Nabi niku sing nyembah nanggone Nabi Isa. Ya tiang Nasrani niku ngeten nggih. Enten sing nyembah Nabi Uzair utawi Uzair, ya menika tiang Yahudi. Enten sing menyembah jin-jin sing penunggu tempat-tempat keramat. Neng jine niku pada akhirnya mlebu Islam. Pada akhirnya mlebu Islam atau secara menyeluruh ya menika enten tiyang niku sing njaluk mundi-mundi deple-deple tenggene kuburan-kuburane tiyang soleh. Kuburan-kuburanipun tiyang soleh. Lah dijelaske wonten surat Al-Isra ayat 57 niku bilih wong sing dideple-depleni disembah, dijaluki, didongani niku lho. Niku ya deple-deple tenggene Gusti Allah. Ya njaluk tenggene Gusti Allah. Artinya pun dhewek niku hamba. Nek piyambake niku hamba maka tidak berhak untuk disembah, tidak berhak untuk dijalui, dideple-deple ini. Jaluk langsung nyanggone Gusti Allah. Mboten sah dadak tenggene makhluk. Lah ngoten lho. Mboten tenggene makhluk. Karena makhluk niku pripun mawon, posisinipun makhluk dan dhek butuh kalih Gusti Allah. Wong sing nyembah Nabi Isa, tiyang Nasrani. Nabi Isa dijalui slamet. Jareke penebus dosa, kabeh dosane wis ditebus kali ya. Nabi Isa juru selamat gitu. Padahal Nabi Isa piyambak ndonga tengene Allah, njaluk tengene Allah. Artinya Nabi Isa niku seorang hamba, boten berhak disembah, boten berhak dijaluki. Semanten ugi
enten mriku jin, malaikat penunggu suatu tempat sing angker, tempat-tempat sing keramat. Niku jin nggih tetep makhluk dan dia butuh kali Gusti Allah. Butuh kali Gusti Allah. Mula Gusti Allah dawuhke enten mriki ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu sak teruse. Pundi di antara mereka sing paling cedhak kali Gusti Allah? Yo sing disembah niku malahan. Soalnya sing disembah langsung nyembah Allah, lah sing njaluk tenggene Nabi Isa, tenggene pun malaikat, tenggene pun jin-jin sing pun Islam niku dilewatke. Dilewatke. Maka para Bapak Ibu, enten mriki ayat niki membatalkan, membantah tiang-tiang sing gadai keyakinan enten mriku tawassul kalian tiang-tiang sing sampun meninggal. Tawassul niku diperbolehkan, tapi tawassul sing sesuai syariat. Napa tawassul niku napa? Tawassul niku cara wong ngaten nggih perantara lah, golek perantara dungane gendang kabul. Melakukan atau mencari sebuah perantara gendungane penjaluk endang kabul. Ngeten. Cara wong ngaten ngeten nggih. Enten mriku dadi enten istilah niku syafaat, enten istilah niku tawassul. Nek tawassul niku asline ngene kok, cara wong ngoten arep ngejokke bantuan. Niki gambarane, gambaran ngejokke proposal bantuan nyanggone Pak Bupati ngoten. Nek syafaat kula jelaske syafaat. Syafaat niku njaluk bantuan nyanggone Pak Bupati, njaluk tulung wong sing cedhak karo Pak Bupati niku syafaat. Asline niku syafaat. Ning sakniki pun di napa niku pun rancu ngoten niku diarani tawasul. Padahal tawasul mboten ngoten niku. Ning sakniki digolongke tawasul. Lah ngoten niku mangke kita bahas. Dadi njaluk nyanggone Pak Bupati, aku nek langsung ketemu Pak Bupati ora iso sapa aku wong cilik, wong desa njaluk bantuan gen diaspal dusunku apa ya iso ketemu langsung. Dilewatke Pak Camat mungkin. Oke Pak Haryanto nih ya. Pak nanti cerak dititipke. Niki dilewatke Pak Kepala Dinas dan seterusnya. Niki namanya syafaat. Njaluk tulung wong kon nyampeke penjaluke proposal niku. Niku syafaat. Nomor kalih tawassul. Tawassul niku nggih menika wong njaluk bantuan nggawa proposal niku wau. Proposalnya diterke dhewe nyanggone Pak Bupati. Ning piyambake karo ngeterke proposal niki karo ngomong, "Pak, niki tulung dusun Gempolan niki di aspal niki. Riyen Pak Jokowi niku jaman cilikane nate enten mriki." Umpama niku umpama. Atau Pak Prabowo niku riyen cilikane enten mriki umpamane. Dolane riyen enten mriki lho. Lah, wong nek wis dingonoke bupati lah ya keder ta nggih. Lah iki aku nek sampe ora tak ACC nek dilaporke Pak Prabowo aku ya isin to. Umpama cara wong Pacitan ngoten umpamane gambarane wong Pacitan itu njaluk dalane kon ngaspal. Mergo apa? Pacitane nggon kelairane presiden SBY. Wulan iki ya Bupati Pacitan ya keder wae iki. Nek ora tak apikke engko iki nggon kelairane Pak Presiden nomor 7 nomor 7 nomor 6 ya. Nomor 6 ya. Ngeten. Wah iki ya repot engko nek ditegur isin aku. Nah, ngoten. Lah ngoten niku para Bapak Ibu, gambarane syafaat kali tawasul. Lah ngoten niku nek dipraktekke teng Gusti Allah niku mboten bener. Mboten bener dari beberapa sisi. Satu, dia menika Gusti Allah niku ora perlu ajudan-ajudan. Nek bupati, presiden, gubernur butuh ajudan mergo ora iso saged ndelok meninjau sedaya seluruh wilayah kekuasaane. Sak Karanganyar iki enten 17 kecamatan ya. Apa bendina Pak Bupati kon mider nang 17 kecamatan enten 157 desa. Lah apa ya ajeng liling 157 desa kemput pirang pirang sasi gitu nggih. Nah, maka butuh ajudan, butuh kepala dinas, butuh camat, butuh kepala desa, butuh bagian-bagian tertentu, PU dan seterusnya. Nek Gusti Allah mboten perlu, karena Gusti Allah niku enten niku Maha Kuwasa, mendengar seluruh doanipun hamba. Mula Gusti Allah perintah ud'uni astajib lakum, donga nyanggon aku langsung tak kabulke.
Ora usah dilewatke ngendi-ngendi. Nah niku firmanipun Allah wonten Quran. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qariba ujibu da'wati idza da'an. Wonten surat Al-Baqarah. Nalikane hambaku teko, Gusti Allah kene ngendi to? Gusti Allah iku cedhak kali hambane. Gusti Allah niku ngabulke doane para hambane. Mboten perlu dilewatke. Satu niku. Nomor kalih, Gusti Allah mboten saged dipadhakke kalih bupati kalih nggih nggih, presiden. Gusti Allah Maha Kuasa. Nggih nggih. Dan kurang sopan dan justru pelecehan tenggenipun Allah ketika Allah dianggap merasa nggadahi perantara, nggadahi ajudan sing Gusti Allah perlu kalih ajudan niku mau. Nek bupati kalih ajudane perlu, butuh. Mergo napa? Ya ora ngerti tenan. Ki kecamatan Jatiyoso, kepiye ki camat Jatiyoso ndi ki? Kowe ki camat Jatipura ndi ki piye ki kahanane? Enek apa? Kan mboten ngertos mergane. Butuh laporane. Nah Gusti Allah mboten butuh laporane hamba sinten mawon. Gusti Allah Maha pirsa, innallaha samiun basir. Gusti Allah Maha midanget, Gusti Allah Maha ningali. Nomor kalih nek tawasul niku wau tawasul syafaat niku syafaat. Nah tawasul njaluk kanthi nyebut jenenge tertentu ngeten. Jenenge tertentu ya Allah atas nama wali niki atas nama tiyang saleh niki kula njaluk. Nek katakan bupati dijaluki terus nyebut jeneng sing luwih gede niku mesti bupatine keder. Contohnya niku mau Bupati Pacitan umpamane. Bupati Pacitan ketika dijaluki bantuan saking desa sing desa niku notabene nggon desa kelahirane Pak SBY. Lu mesti keder ngeten wah lha iki nek randang tak apik ki dialane nek Pak SBY mudik sok lebaran aku isin tegur karo negara iki mesti langsung diapike dalane niku dilus aspalnya nomor 1 niku nggih nggih Pacitan niku jalan utamane zaman Pak SBY aspalnya nomor 1 sak Indonesia niku nggih nggih. Nah sakniki mungkin wis rada beda soalnya wis ora dadi presiden setelah berkuasa. Nah, lah niku para Bapak Ibu keder. Lah Gusti Allah njaluk kok ndadak nyebut jenenge wong lah. Para Bapak Ibu, Gusti Allah mboten keder, Gusti Allah Maha Kuasa luweh lebih tinggi dari segala makhluk, lebih tinggi daripada segala makhluk. Mboten perlu nyebut nama-nama tertentu, personal tertentu, njaluk tengene Gusti Allah. Lah, perlune kita napa tawasul niku sing dikeparengke nyebut Asmaul Husna. Ya Rahman irhamni. Ya Ghafur ikfirli. Ya Rahman ya Rahimu ya Ghafuru ngene nggih niku Asmaul Husna dibaca dan kita nyuwun tengene Gusti Allah. Satu niku utawa nomor 2 nyebut amal soleh sing pun kita kerjake. Kados hadis enten hadis niku diriwayatkan enten 3 orang sing terjepit enten ngen gua terus ndonga tawasul dengan menyebutkan amalane. Nyebut ki amal ya Allah kula niku pun tau ngeten ya Allah. Kula niki kondisi kula butuh kula nyuwun tengene jenengan. Mbok menawa amal kula sing pun kula lakoni niku ikhlas lillahi taala, jenengan kabulke doa kula ya Allah. Niku nyebutke amalan sing wis dilakoni kanggo njaluk tengene Allah. Niku angsal. Diparengke. Jadi para Bapak Ibu, nek nyebutke kebaikan amalan sing pun dilakoni niku nek tenggene wong angsal mboten? Mboten angsal. Niku jenenge ngundat-undat. Ngundat-undat. Ngundat-undat ya aku lah wis tau nulung awakmu to. Lembak aku ya genti di tulungi. Wong aku wis jaman dhisik perang elingi. Niku mboten parang niku jenenge ngundat. Ning nek nyebutke amal saleh tenggene Gusti Allah angsal lah mboten? Angsal. Sik penting mboten gresula. Ning nek kalih nadane gresula mboten pareng. Ya Allah, kula niku jane wis tak rewangi ngeten ning karo atine gresula dongkol ngoten-ngoten. Ha niku mboten pareng niku mboten beradab kali Gusti Allah. Kula kok ya ijik ngene-ngene wae urip kula ya jane kula ki salat ki wis puluhan tahun lho. Urip kula. Lah salat ki ora golek sugih, ngene salat ki golek sangu begitu nggih. Enten kena akhirat mboten golek sugih. Kadang enten tiyang niku ya Allah, kula niku wis ngibadah berang-berang tahun urip kula kok ijik
rekoso ngeten-ngeten mawon. Tak rewangi kula niki anggeradan yang masjid. Nah niki gresula nek tiyang ngoten niki. Tetapi nek kados 3 orang sing terjepit ten guwan ya Allah, kula niku ampun pernah beramal ngeten mbok menawi jenengan pirsa niku ikhlas lillahi taala jenengan buka guwa niki ya Allah. Akhirnya terbuka. Ceritane lak ngoten. Ngoten. Amila tawassul niku sing dikeparengke antawis 2 niku, menyebut amal soleh kalih membaca Asmaul Husna tawassul. Nah ngoten. Penjelasanipun secara sederhana gambaranipun ngeten niku pun dipun sebataken. Mila para bapak ibu kita ibadah ndedonga njaluk langsung teng Gusti Allah, mboten perlu enten mriku kita lewatke tengene sak liyane Gusti Allah. Mboten perlu kita lewatke tengene sak liyanipun Gusti Allah. Ngeten nggih. Kadang enten tiyang niku sing melempar subhat-subhat niku kerancuan nggih, kerancuan. Ngeten. Awake dhewe iki akeh dosane. Nek njaluk ngono apa ya langsung dingijabah. Lah mula kita iki butuh tawasul nang gone wong-wong saleh, butuh perlu nyang kuburane wong-wong saleh gendang dungane kabul. Nek wong saleh iki wis cedhak karo Gusti Allah. Saleh nggih menika waline Gusti Allah. Dadi njaluk enten mriku langsung dikabulke mula kita njaluk dilewatke wong-wong sing pun meninggal niki sing rancu. Para bapak ibu, tiyang sing pun meninggal niku sepakat ulama piyambake pun boten saged beramal beribadah. Aidza matal insanu ing qata amaluhu, ketika manusa niku pun meninggal putus sedaya amal ibadah kecuali 3 ngerti. Maka wong meninggal ora iso ndonga njalukke nyanggone wong sing ijik urip boten saged. Ngoten niku. Nomor 2, perselisihan ulama wong mati iki jek iso krungu wong urip apa ora niku perselisihan ulama. Dan sing paling kuat pendapat sing boten mireng alame wis dewi-dewi. Wa yauma idzin barzakhun ila yaumi yub'atsun enten gen. Al-Qur'an Allah ndawaken di antara alam kubur kali alam sing ijik urip manusa ijik urip enten pembatas sampai dina kiamat boten saged nyambung gitu. Nah, barzakh niku maknane pembatas. Ngoten. Enten gen ayat lentune Allah ndawaken innaka latusmi'u al-mauta. Innaka latusmi'u man fil kubur. Wa Nabi Muhammad awakmu ora iso ngeki pengrungu nyanggone wong sing wis mati. Artinya wong wis meninggal niku alame pun benten. Dadi mila mboten tepat ketika seseorang sudah meninggal dijaluki donga. Ngoten. Adapun tiyang sing tesih sugeng tesih urip lah niki angsal nggih. Dijaluki donga nggih. Contone mara tenggenipun tiyang sepahe tenggene bae njaluk donga nggih. Ajeng mantu, ajeng hajatan, mara tenggene bae sing tesih sugeng pundi digoleki njaluk donga panges tune diparani engko mulih lak dikeki timbul apa? Dikeki timbul nyaling. Timbul ku sapi. Marane nggo gula 2 kilo mulih nggo duit 15 juta. Itu sapi. Nah iki lah ngene al-badi gitu. Lah tapi nek donga kok tenggene njaluk pangestu tenggene mbae sing pun mboten enten mboten saged ngene nggih. Justru mbae sing pun mboten enten niku mawon didongake mboten malah dijaluki donga. Didongake. Ngeten nggih. Diziarahi, didongake. Ziarah mboten napa-napa. Ngeten nggih. Mboten dijaluki. Mengatakan. Ayat artinipun saking dalil pertama niki menjelaskan bilih Tuhan sing berhak disembah niku Tuhan sing sempurna sing enten mriku maha sempurna nggih menika mboten butuh kali liyane. Lah nek iki hamba sing dipundi-pundi kali tiyang Quraisy zaman rumiyin niku butuh kalih Gusti Allah, maka tidak berhak diibadahi, disembah, dijaluki. Kedua, dalil kedua surat Az-Zukhruf ayat 26, ayat 26 sampai 27. Wa id qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladzi fatarani fa innahu sayahdin. Ketika niku Nabi Ibrahim ngendika kalih tenggenipun bapakne lan kaum-kaume. Innani bara'un mimma ta'budun, sak temene aku cuci tangan, ora melu-melu terhadap berhala-berhala sing mbok sembah. Kecuali sing tak sembah kuwi Allah sing dadekke aku
lan Allah sing bakal menunjukkan dalan bener nyanggon aku. Ini baroun mimma ta'budun niku kandungane daripada la ilaha. Ora ono Tuhan sing berhak disembah. Aku cuci tangan lebaran ora melu-melu terhadap berhala-berhala sing mbok sembah. Mula Nabi Ibrahim niku ketika kaum-kaume bapakne menyembah berhala mboten tumut-tumut. Wis pokoke ngedoh, ora melu-melu niku ngedoh. Mboten cedak-cedak, mboten tumut membantu tengene kesyirikan, mboten tumut mendukung tengene praktek kesyirikan. Illal ladzi fatarani, kecuali sing tak sembah kuwi Allah sing ndadekke aku. Dan Allah sing bakal menunjukkan nyanggon aku nyanggone dalan kebenaran. Nah niki lah kandungan daripada la ilaha illallah niku cuci tangan niku napa? Wis pokoke ra melu-melu terhadap kesyirikan. Wisuh cuci tangan nih kaya pas pandemi nih kok. Anggere nyanggone wong kon wisuh. Darane kon mangan tibake kudu salaman. Wis pandemi nih kok. Anggere nyandi-nyandi kok kon wisuh iki gene apa kon mangan apa piye? Tibake kudu dijak salaman. Wisuh. Nah niki. Niki berikutnya para Bapak Ibu, dalil berikutnya surat At-Taubah ayat 31. Ittakhadhu ahbarahum wa rubbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidah la ilaha illallah la ilaha illahu subhanahu amma yusyrikun. Surat At-Taubah ayat 31. Mereka niki ceritake wong Nasrani. Mereka orang-orang Nasrani itu mengambil Tuhan terhadap Nabi Isa dan pendeta-pendetane. Padahal mereka itu tidak diperintah kecuali kon nyembah tengene Allah engkang Maha Esa, engkang Maha Sawiji. Dan Maha Suci Allah saking perbuatan-perbuatan kesyirikane wong Nasrani. Nah, ceritane ayat niki turun enten sahabat wekdal semanten dereng lembe mlebu Islam. Naminipun Adi bin Abi Hatim. Adi bin Abi Hatim niku mlebu Islam nyedak tengene Nabi Muhammad iki nganggo salib. Nah, salibe kok nyopot. Iki kuwi apa kuwi salibe? Copot. Nah, terus Nabi pas satu ketika maca ayat niki, Adi bin Abi Hatim niku tanglet. Ya setengahnya rodok dalam tanda kutip rodok protes. Ayat ini kan nyeritake wong Nasrani niku mengambil Tuhan dari Nabi Isa dan pendetane. Ya pendetane dianggap Tuhan ya. Nah, terus Adi bin Abi Hatim, ya Rasulullah, nek wong Nasrani niku nyembah nanggone Nabi Isa, ya bener diakoni. Memang kenyataannya ngono, wong Nasrani nyembah Nabi Isa. Neng nek wong Nasrani nyembah nanggone pendeta, aku mboten enten. Mboten enten nyembah sujud, ngoten niku mboten enten. Hateng Nabi terus dijelaske. Ah ngene maksude, Wahyati bin Abi Hatim. Niku enten hadis riwayat Tirmidzi kalih tafsir Ibnu Katsir. Ngene, wong Nasrani kuwi nek pendetane gawe aturan barang halal diharamke, barang haram dihalalke. Lah ya melu to, ngikuti to, manut karo pendetane to, manut karo tokohe to. Nadyan barang kleru pokoknya nek sing wis ngomong tokoh kuwi mesti dieloni apik, mesti dinut. Lah ngono to. Enggih Nabi fatil ka ibadatuhum. Nabi ngendika ya ngono kuwi, praktek nyembah nanggone tokoh iki ngono kuwi. Jadi nyembah iki ora kudu melulu sujud, ruku, ora. Ora melulu ngeki sesaji ora, tetapi ketika loyalitas tanpa batas bahasane. Iki yang menyembah. Barang bener nek neng kono diklerokke tokoe, dianggap kleru. Barang kleru nek dianggap bener tokoe, dianggap bener. Iki penyembahan tengene tokoh. Maka saking ayat niki kandungan la ilaha illallah niku tiyang nek wis ngucapke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku sing diikuti sing dinut aturane nggih namung Allah kalian Rasulullah. Sing kita ketaatan kita niku secara mutlak tenggene Allah Rasul mboten tenggene manusa. Manusa niku ya delok-delok dhisik kepiye kok ngene. Dupeh pemimpin pengajian, dupeh diarani imam sing dibaiat. Terus dinut kabeh dieloni, barang kleru ya tetep dieloni. Ngeten nggih. Nalare pokoke wis diguak. Nggih, akale diguak, wis pokoke ngelu ngenut nanggone pimpinan ormasi pimpinan pengajiane.
ngeten sing dianggap imam ngeten. Mintil pokoke wis pokoke nderek swarga nunut neraka katut pokoke. Nah, ning tibake gurar diareti. Ben sasi kon setoran, ben sasi kon pajek, jare nyicil swarga jare. Dihapusi ning nek disadarke malah nesu muring-muring. Ya. Kadang tiang enten. Apa enten sing ngoten niku? Menawa gitu ya, menawa. Lah niku wis pokoke rina wengi golek duit iki wis pokoke tinggi melulu mikir ben sasine pokoke 10 10%, 10% gitu, 10%. Ayo mesake nang jane dong. Nyawang ngoten niku jane mesake ning disadarke kadang nesu malah. Padahal tiang niku sing dinut kudune 100% niku ya Allah Rasul. Nek menusa sinten mawon kedudukane mbok ustaz, mbok kiai, pimpinan pengajian, asik nggo dhisik. Dalile kepiye? Dasare apa? Piye nalare kepiye? Ngene mosok enek sedulur sedulur kerabat nek ora sak kelompok pengajiane jare padahal ya Islam dianggap Islame rong sah, dudu sedulure, ya ta? Dianggap kudu sedulure, ya ta nggih. Didoi, gitu nggih. Dianggap beda, kan macam-macam gitu nggih. Sampai cak salat bareng wae ora gelem salatku dhewe nang mriku. Oh jang gitu. Salate ora sah dianggap najis gitu. Bahkan zaman rumiyin pas zaman ekstrim-ekstrime dipulungke kumbane men sesuk kumbah meneh ki anggur iso meneh kian. Iya, entek ndangan sabune niku mengke. Mesti sabun meneh. Lah niki satu kekeliruan. Terus sing dinut pimpinane sapa sabdone pimpinane dinut pokoke ora enek klerune pimpinane pokoke. Nah, mila para Bapak Ibu, manusa niku tetep manusa panggonane luput lan kleru. Bahkan seorang sing diarani mbok imam pen mbuh nampene napa niku kiai ulama ya berpotensi keliru, berpotensi pun dinas sekali. Gusti Allah. Al insanu mahalul khata' wa nisyan. Enten kalimat bahasa Arab manusa nggon panggonane luput lan lali. Kullu bani Adam khata'un. Ya. Setiap anak Adam niku mudah mengerjakan kesalahan. Sik maksum niku meng nabi. Mbok wong saiki to jenenge maksum ya ora maksum. Pak kepala KU agama dhisik. Mbok jenenge Pak Maksum ya ora maksum ya duwe luput lan kleru. Sing maksum ning Kanjeng Nabi. Ala sing dinut niku mila la ilaha illallah niku pokoke sing tak eluni aturane Allah Rasul Nabi. Nek uang ya engko dhisik. Bener apa ora? Lah ngoten ngene. Piye ditimbang-timbang dhisik. Dalil keempat. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Dan sebagian manusa niku enten sing mengambil berhala-berhala sak liyane Gusti Allah, tandingan-tandingan sak liyane Allah dan mereka cinta betul. Cintane niku koyo cinta nyanggone Gusti Allah, bahkan lebih. Kadang kala lebih. Katanya lebih. Adapun orang-orang iman mereka lebih cinta dengan Gusti Allah dari segala apapun. Kadang tiang ngoten para Bapak Ibu, tiang niku nek pun gandrung kalih suatu berhala pun ngeten mriku kadang nalar niku pun diguak. Enten sahabat niku niki cerita. Sahabat niku sing sadar saged mlebu Islam gara-gara dikerjai anake. Ceritane anake pun Islam, bapake dereng. Bapake cek mundi-mundi berhala patung dikokne sentong tengah biar tengah. Kayak kembang kayak minyak kayak wis macam-macam. Gitu nggih. Anake niku dijaili bapake gen sadar kepiye nek berhala iki ra iso ngopo-ngopo. Lah kok ramen le mundi-mundi ben esuk akhir sore dikai jeruk, dikai gedang, dikai anake ora tau dikai jeruk, ora dikai gedang ngono. Ya. Wah, akhirnya berhala niku guak teng tempat sampah nek bengi. Bengi leno pakne guak tempat sampah. Wah. Esuke geger sak omah. Ilahi gitu nggih. Tuhanku hilang ya nalari lah yus
rusak to nggih. Tuhan kok hilang Tuhan. Oh pangeranku hilang iki nang ngendi goleki tibae ternyata enten tempat sama. Wis kurang ajar wong kaya ngene iki njaluk kualat sapa ini? Janjanipun anake sing nglakoni ngoten niku ya anake ning dapur apa enten ngen pundi guyu ngempet guyu wetenge ngantek lara ngene nggih. Ya. Pendak dinane ngoten melih kuwak ning nggon centong tengah dipundi-pundi leno bapakne cemplung kenten gen tempat sampah meneh pawang nek cara sakniki diguak ning pawang. Wah, geger meneh anggere esuk tanggen omah niku geger mawon jare ilahi ilahi sakotoni yo Tuhanku hilang iki nang endi lho. Tibae goleki ten pawang enten tempat sampah. Digowo teng centong tengahne. Wis pokoke iki jan wong kurang ajar iki angger bengi kok aku leno Tuhanku kok dibuak ning tempat sampah. Wis ngene. Patunge dikalungi pedang. Dikalungi pedang. Karo ngomong, Tuhan, engko bengi nek sapa meneh sing ijik gua awakmu wis pecelen nganggo pedang iki. Nalari lak wis rusak to nggih. Patung kok dikalungono pedang ya tetep patung ngono nggih. Wah, wanake tambah gledis melih. Nah, cara bahasane gledis tapi niku pengen nyadarke pakne. Akhire napa? Leno pakne diguak teng pawang ijik pedange diguak dikwalungi bangkai kiri. Tambah nemen kita dikwalungi bangkai kiri. Jadi kalungan maune kalungan pedang malah kalungan bangkai kiri. Wah, isuke geger melih, muring-muring melih. Iki sapa iki kelakuane kaya ngene iki lho kok malah dikwalungi kiri. Nah, bareng anu dicedhaki karo kancane. Karo nyedhaki. Lha ngopo to, Dik, cara Jawane? Lah iki lho, ora ngerti apa piye? Pangeranku guak bengi anggere diguak ning pawang malah iki dikalungi bangkai kiri muring-muring ngene. Tujuane mambengi ya wis tak kalungi. Pedang lho. Lah kok ya orang lawan kita. Dadi sadarke kalih anake kalih tanggane ngoten cerita. Lah iya. Ayo diguak kowe ora iso ngopo-ngopo, ora iso munggah, ora iso ngresiki awake dhewe. Ora iso mecel sing guak kaya ngene. Lah mbok pundi-pundi bendina iki terus nalarmu kepiye to, Kang? Iya nih Pak, kepiye sampean akhire piyambake sadar moro tenggene Kanjeng Nabi mengucapkan dua kalimat syahadat. Allahu Akbar. Niki lah para Bapak Ibu. Tiyang sing nglakoni kesirikan niku nalare ilang, nalare mboten enten. Terakhir hadis saking Nabi ngeten nggih, wonten riwayat Muslim, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu 'ala Allah. Nabi ngendika sapa wong sing mengucapkan la ilaha illallah dan mengkufuri Tuhan-Tuhan, mesti mengkufuri sesuatu sing disembah sakliyane Allah Tuhan-Tuhan palsu. Nah, maka dheweke haram harta, darah dan hisapane benjing atas ngene Gusti Allah. Tegese dia masuk Islam, dia iman. Syarat masuk Islam niku mengucapkan la ilaha illallah dan wis ora percaya terhadap sakliyane Gusti Allah. Boten percaya terhadap berhala-berhala tempat-tempat sing dipundi-pundi sakliyane Gusti Allah niki. Nikilah tafsir la ilaha illallah dan kita pahami, kita resapi saestu sehingga kita saged memahami la ilaha illallah niku dalam praktek keseharian kita panjenengan sedaya. Insyaallah mekaten Bapak Ibu, benjang kita memulai bab gitu ya. Pun membahas bab keutamaan la ilaha illallah, membahas tafsir la ilaha illallah, membahas tentang fadilah-fadilah la ilaha illallah. Benjing kita membahas mulai bab niku bab pinten bab 7 napa bab sampai bab 65 niku membahas tentang hal-hal sing merusak la ilaha illallah. Pertama kali mengke sing dipun bahas nggih menika bab pripun hukumipun tiang menggunakan jimat. Pertama bab niku pripun Nabi pripun enten mriku penjelasannya pun tentang masalah dan seterusnya mungkin bab-bab sing merusak tengenipun la ilaha. Salah ngaten Bapak Ibu kathah kirang langkung pampaten sagamipun sallallahu Muhammad wa alihi Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.